Ya Allah rek, sumpah. Sik ya mene iki lho. Wis nggo sapu loro sedangkan sijine gawe sapa iki? Oh alah iya sih aku dikasih. Tak kabarane Wina tak mau nyapu. Aku njaluk tolong. Soale mari ngene kok ono acara. Ono acara posyandu. Sik tak telepone arek. Oh iya, HP ku kok kari yo. Oh alah, HP ku nang sepeda sik tak jukute dhisik. Halo. Beb. Aku nggo sapu loro iki wesan. Mari ono acara posyandu. Ayo kok orini ya, Beb. Njaluk tolong aku mari ngene ewangun aku nyapu dhisik engko nek mari engko acara wis mari kok. Ya, tak tolong aku ambek. Saya gandum ya. Ya wis ya. Tuh, yo ngene rek besti iki nek ngerti. Beb, sik ta lah. Entenono aku, ojo nyapu dhewean yo. Sik, aku mau Beb. Gak oleh iki parkir nang kono. Soale wis akeh wong. Iki acara posyandu jam piro? Oh, acara jam 8. Lah saiki jam 8 kurang, gak apa-apa. Iki mang wis tak resiki titik pokok iki engko ewang ngono maneh ya. Ya saiki tak ewangi noto iki yo, kursi yo. Iya wis. Beb, rini yo. Beb. Ayo awakmu wis siap ta? Sapune wis siap. Siap. Iki lho aku nggawa. Untuk apa, Beb? Aku iki lho Beb, ono roti sari gandum, Beb. Aku gawa FIFA. Iya, gawa awakmu aku iki, Beb. Loh, kok wis bukaan, Beb? Iya, mari tak icipi iki mau jalan. Sik aku iki pono sih kok, Beb. Iya. Ojo mana nek ngadep kok. Lesehan nduk kene lho, guys. Lu go kene sik, guys. Lah, gak apa-apa, Beb. Mari Wis ngene ta. aku ae. Iya. Nyapu sik ta lah, Beb. Mangan dhisik kok. Sari gandum sik kok dengki lho. Alah, wis kadung nggawa sapu rek. Iya. Kok sampe wis. Ala diet. Babemu pagi piro? Ojo ngomong bebe iki aku. Mana? Piro? Pokoke modho. Wadah. Mari kok ono sari gandum iki tambah bebeku modho maneh. Iya ya. Rungokno aku njaluk tolong awakmu temen. Iki kok ewang ngono, Mak. Jange ono acara posyandu, Beb. Ayo muter-muter nyapu. Dhisik kabeh. Iya ayo. Ono to apa? Ono to meja? Foto meja, kursi yo. Heeh. Entek